Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kandhing Sang Trimurti. Sayekti Sang Hyang Bathara Brahma, Sang Hyang Bathara Wisnu, Gya Sang Hyang Bathara Siwa. Surat birat daya ningrat suwuh lebur dene pangastuti pikantuk nugrahaning Sang Empu Barada ing kraton kauripan. Asyura ingkang suwun ing candraning Ratu Sakti Calonara. Katetes tetek ayune ing wana madyaning alun-alun kauripan ingkang kapandhegan dening Sang Wirayuda. Ana gandha warung mangambar mangayat munggahing antariksa pangurwat iwat asura ingkang gumbuh aumus nyenengake watak asura ing papan ana ing wibantara nalakaya munggahing gargana kagem nagara kasil Sang Wirayuda bangkit mangulih Kangpul Sakti.
Tepuk tangan yang meriah untuk Kakak Mataram.